Tukul. Ngambil iki sik. Iki dapuk aku dadi apa Kang iki? Dapukane teko Mbah Gowi ngono wae mathuk sembarang. Ayo alhamdulillahirabbil alamin nek nah, iki wengi iki jan kanca-kanca WBO iki rasane gayeng ayem ngono. Ayem bergayeng. Iki asline aku yang ngetes yoga iki. Telu iki. Ayo ndak didikane sampean iki ya tetep. Lho sing didik niki. Niki kali niku tukang ngedange ini nang mriko. Niki nuwun sewu. Sejatosipun para kadang-kadang WBU nek digladi iki dadi bocah payu tur miguna. Ayo janjian. Nah, manut Bagas nek ora percaya. Iya to, Kek, mesti payu. Asik penting ora melu karo sing arep iki. Heeh. Menika ugi ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pindan Dik Tukul nggih nuwun sewu. Pun giaraken umbyaing swasana lumantar RSM Audio ugi sinengguyung kadang-kadang ARS. Leres Mas iki. Iki lek yoga niki yogane Agunsa iki tunggal iki jan wis ujur tenan iki. Ono yoga petilan. Monggo Mbak Suci monggo. Ngetes iki yoga bon-bonan kita manggung sing ngendang. Nuwun sewu Pak. Nggih. Sagung para rawuh kakung putri sinten ingkang satu bagya mulya. Sejatosipun para kadang-kadang WBU benten kados adat sabenipun menawi ingkang sampun lumampah wonten kegiatan utawi event kados adat saben utawi kaprahipun wonten ing adicara saparan utawi dinten riyaya mboten mekaten menika penyambutan nggih nuwun sewu Bu Kadus matur sembah nuwun kanthi rawuhipun Pak Kadus ugi sedaya warga agung Desa Tajuk ingkang sampun kepareng rawuh ingkang mapan wonten sisih sak nuwun sewu sak tengenipun panggung nggih ugi wonten ngajeng menika wonten nginggil menika Mas Tukul menika saking warga agung Dusun Macanan nggih
Matur sembah nuwun setunggal langgam Uyung Najanto menika ki reme iki lek yo len dadak iki jen nganggo ancang-ancang kok yo piye ngono ngeten nggih. Linangkung dos pundi menika kersanipun prayogi gayeng regeng wonten dalu menika Mas Dukul menika kadang-kadang jangkep menika kadang-kadang Wiro Pradonga nggih menika jangkep menika nderek Mbak Suci menika ngaturaken napa menika napa Mbak panjenengan Mas tasih kene ngaturaken ingkang jumbo karya swasana tengah lelagon ingkang tasih nyemek-nyemek rumiyin. Oh nggih. Makaten. Nuwun sewu menika pun bawani malih menika saking mriki menika saking tengah menika. Nderek Gladiwanuh Mbak Suci menika. Iya. Ayo. Iya semua jenengan kok aja kuwatir. Engko nek kuwatir iki repot nggih. Sinden ya. Suara di kebrak kok ya elok men to ya jane jamune apa. Cah iki jenengane bawa sinom weni kenyo utawa weni gunjing. Terus mboten Mas. Ya. Oper wani ora iki. Sing iki Mas sing kono. Ayo kae MC-ne. MC bayaran aku nang ngene dhewe kok. Iki teko aku ora bayaran iki. Ora. Heeh. Aku pokoke karo kanca-kanca WBU teko los kok. Teko los ya, Lek. Tekan ngendi iki mulai? Ayo teko macanan iki. Tekan Tajil iki. Ngono kok aku. Ayo teko kono sih. Sun takon war tani reki janji ku Itu lagi kau nih cowok, anggere pokoknya MC kondang kalau kau ki mbok digawe gregel piye teket-teket, teket-teket iki. Payu. Aku ngono kok ora payu terus ki yo teko kujur. Ya terus ki. Nek teko kene terus ki. Aku. Sumedhot ras sing tias ingsun anima singsun prasopo wilujeng rawuh Bapak sineksenan bumi langit suci kok ngendi gembol iki ya.
Tasih salaman. Oh, kayak salaman. Aku iki jane iki kok maedo ki ora. Aku samar gitu. Suwe ora ketemu aku ki mau ki yo lali. Aku ki yo padha lali kayak tukang ebas kayak. Padha lali deh, sorry bro. Jenengan pun di asmanipun sinten? Ayo Mbak Suci saking Ngajeng, monggo. Seru sithik ngono apa to? Ora lali tugel. Tugel diganti. Ayo. Udah. Ayo Suci. Buka sih. So. Dalu itu rawuh saking bertamu sinedane ingkang kepareng sampun bertemu ing sasune ingkang sampun kepareng kasumekaken dening para kadang-kadang manika sautois wongon derek dadi wanu kadang-kadang wiwi
sembah nuwun para kadang-kadang ingkang wonten ing wingking kadang-kadang Wiro Pradonga menika kolaborasi. Ora usah ngene ta. Sing tenang Iksan iki sing tenang. Mangsaku kok wis mau kae. Piye lek ora masuk. Sing tenang nggih. Matur sembah nuwun ugi kagem sedaya pirsawan ingkang sampun kepareng nyawiji makempal manunggal wonten ing samanggih nderek wungon dateng para kadang-kadang WBW ingkang paring panglipur wuyung wonten ing adicara Tridasawarsa. WBU ingkang pinarahipun wonten Aldan Dusun Macanan Desa Tajuk Kecamatan Getasan wewengkon daerah Tataran kalih Kabupaten Semarang ugi hangkrantu sagung bertamu ingkang hanampi undangan tartamtu dening para kadang-kadang panitia ingkang dereng kepareng lumebet wonten ing sasana ingkang sampun kepareng kasamaktaken dening para kadang-kadang pramila kepareng inggal nyawiji lumebet kanthi soang-soang. Sawetawis Krida Dharma lumantar kadang-kadang pametri budaya Jawi linanggung wonten dalu kalodhangan piniji karawuhan wonten kalih Widawati ingkang sepisan mijil saking laladan Wonosamudra. Leres Mbak Suci Wonosamudra ingkang sampun pareng hijrah wonten ing laladan Susukan Kabupaten Semarang. Ugi Widawati ingkang kaping kalih wingking saking laladan Klaten Berseri. Bersinar ora berseri kowe mau lepune berseri. Aku nirokke kowe lho kok. Klaten bersinar wonten ing laladan pundi Bendo Gantungan nggih. Nek adat saben menika Widawati saking laladan Klaten nadlalah nggih niku delalah pasuryan nggih ayu mesti swantenipun sae. Duet ana Congdut. Ayo iki tukul karo tak duetke karo Dik sinten iki Pak Nonjewu. Dik Feni sing gampang. Iki lak aku arep duet apa to, Kang? Alah biasanipun nek MC iki lak ya ora kurang lakon to, Lek. Nggih. Ayo ki mugi jatahku ki enek kene karek mbagongi sampean ngono. Semua bagongi sapa wae yo duet. Oh, nderek wingking niku Congdut ora apa-apa, monggo. Napa monggo nderek. Ugi ngaturaken agung panuwun kagem para kadang-kadang ARS Lighting ugi RSM Audio Umyaing Swasana ingkang kepareng hanyang guyung dalu piniji. Mugi ing samangke saluring gati Purwadya wasana saged sinembadan kanthi lulus raharja kalih sing sambi kolonir boyonir ing wikara. Monggo Mas Tukul kepareng menika dono swanten kalian Dik. Monggo Dik Feni ya, muni Feni angel nganggo F nek wong Jawa ki peyok Feni, iki paling gampang iki. Heeh. Yo duet wong loro digarap, monggo Lestari saka mburi. Heeh, digawe cokean ora apa-apa. Ayo arep kok gawe kendangan sing piye wis monggo. Ayo Dik Feni monggo bareng. Jika terakan wilujeng dalu dua tengah sanipun para tamu dan penonton ingkang kehormatan kerasan para kadang-kadang adem ingkang sampun malaya kanthi pangkuan kaliyan mengalih Sang Dewi katon lan lami hamba parwani semi hantu kembanging melati asar ulaneng tatari Thank you.
BGS Musik, Mas Toto, semonggo. Ji matur suwun Dimas Dukul nggih menika duet Lestari Mbak Feni kalian Mas Dukul. Wah, mriki Mas mriki nggih. Menika atur kawigatosan ugi suka pemut Mas Panitia Mas Slamet nggih Mas Slamet nggih. Menika kepareng koordinasi kalian Pak Kadus. Makaten. Heeh, nggih. Menika pun bikak ngangge napa mangke saderengipun nampi dawuh saking kadang-kadang hiburan dikei hiburan sing ngaten Mas Bagio. Leres prayogi pun jumenengaken. Ya, semoga. Arep kok sepote apa luweh ning aku tak nyeluk penyanyi. Ya. Dadi MC gaya Jawa Timuran. Menawa iso ya Mas nggih. Nuwun sewu. Heh?
Onje, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia dan segenap pirsawan pada kesempatan malam hari ini tentunya dalam nuansa sajian dan hiburan kerja bareng WBU dan juga RSM Audio ada ARS Lighting tentunya kerjasama yang sangat luar biasa satu persatu tentunya kolaborasi menyatu dalam nuansa malam yang berbahagia ini. Yuk bareng-bareng tentunya dari WBU dan juga BGS Musik, RSM Audio, RS Lighting. Ada dua artis yang akan menghibur panjenengan semuanya. Satu persatu tentunya akan hadir untuk menghibur panjenengan dalam nuansa tembang-tembang klasik tentunya. Ada salah satu artis cantik yang lahir di Kecamatan Wonosamudro, Kabupaten Boyolali tersenyum yang sudah hijrah ke Semarang tentunya tepatnya di Kecamatan Susukan. Ada Jeng Suci Ika dan juga hadir artis cantiknya yang sangat imut luar biasa. Parasnya cantik, siapa dia? Kalau bukan Jeng Weni. WBU buat panjenengan semuanya. All artisnya. Ya, kembali bersama teman-teman dari BKS Musiknya Indonesia. WBU punya bom. Yuk.
matur sembah nuwun ol artisipun Mbak Feni telah Mbak Suci Eka ingkang sampun kepareng hamiwiti makarya kanthi jumeneng sowang-sowang paring panglipur wiyung wonten ngarsa handika sagung para rawuh ugi para pirsawan sedayanipun ingkang datan katalumpen adik-adik Kang Mas Mbak Yusdaya ingkang sampun kepareng ngrawuhi wonten kalodhangan dalu piniji tartamtu nderek secala saking kadang-kadang ingkang wonten ing wingking suka parisuka panglipur kalajengaken sawetawis nembe wonten perjalanan Pak Kadus nuwun sewu menika wonten Solo nembe kewala Bapak Ibu hadirin yang berbahagia tentunya all artisnya WBU BGS Musik kerja bareng ada RSM Audio matur sembah nuwun matur thank you Mas Sulis dan kawan-kawan dan juga ARS punya lighting yang sangat luar biasa dan handal tentunya satu persatu persembahan tembang-tembang WBU BGS Musik tentunya hadir untuk panjenengan semuanya, hadir untuk Anda dan tentunya segenap pirsawan yang hadir pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Yuk kita sambut bareng-bareng salah satu artis cantiknya Jawa Tengah Indonesia, ada si Suci Eka buat panjenengan semuanya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya tamu. Nggih, menika benten nggih Mbak Suci adatipun nggih menawi WBU metu langsung woyo-woyo ning dalu menika. Nggih. Kersanipun benten awit kewala menika adicara utawi eventipun nggih benten mekaten. Prayogi ngaturaken napa menika? Pun manut kula. Pujaning sih, pujaning sih. Selamat malam dari bapak-bapak jajaran kepolisian, dari Polsek Getasan dan juga dari Koramil Getasan dan segenap anggota Linmas Desa Tajuk matur sembah nuwun atas partisipasi untuk ikut membantu terselenggaranya acara pada malam yang berbahagia ini. Matur sembah nuwun dari Kapolsek tentunya, monggo untuk dipersilahkan masuk ke ruangan yang sudah disediakan. Matur sembah nuwun, salam hormat kami WBU, salah satu tembang cantik tentunya bareng Jeng Suci Eka.
kasih matur sembah nuwun Jeng Suci Ega, Bapak Ibu hadirin dan semuanya pirsawan yang hadir pada kesempatan malam hari ini tentunya. Terima kasih wilujeng rawuh selamat malam, wilujeng dalu kagem panjenenganipun Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati matur sembah nuwun nggih. Mugi para kadang-kadang WBU selalu semangat dan juga semuanya yang hadir di sini tentunya tanpa terkecuali dapat mengikuti sajian dan hiburan WBU dalam rangka Tri Dasawarsa WBU yang bermarkas di Dusun Macanan Desa Tajuk Kecamatan Getasan Kabupaten Semarang tentunya. Sebelum ke rangkaian acara tentunya ada salah satu artis cantiknya Indonesia punya yang berdomisili asli kelahiran Bendo Gantungan Klaten Jawa Tengah untuk menghibur Bapak Ibu semuanya sebelum rangkaian acara pada kesempatan malam hari ini tentunya. Yuk kita sambut bareng-bareng ada hadirnya si cantik Feni. Hey, GS Musik, wey, BU buat panjenengan semuanya. RSM Audio
Kanjeng Feni tentunya. Buat Bapak Ibu hadirin yang berbahagia dan saudara-saudaraku semuanya tanpa terkecuali. Untuk sejenak dari WBU dan juga dari BGS Musik undur diri. Utawi keparang semene sawetawis saperlu katindakan rumpakan ing adicara wonten kalodhangan dalu piniji. Kadang-kadang ing mbok pilih ing samangke wonten ewah-ewahan adicara kepareng paring secala dateng kadang pambiya wara.